Kasembatan ya, Dik. Iso nderekke penyaripun Mas Yadi nggih dipun ringgitan. Nggih, Mas. Tenan, Dik. Mas Yadi iki piyayine sembodo, tenan. Nggih, Mas. Heeh. Ning ya kuwi. Pripun? Welingku. Napa, Mas? Padha karo mlinge Mas Yadi. Napa? Aja sedakep. Aja sedakep. Aja ngantuk. Aja ngantuk. Nah, wis kur kuwi. Iku iki lho nek pas malah wayangan yo sing uwabet iku kuwi lho, Mas. Sangore mason. Ngantuk ndulit lelete moto. Ora gedras-gedras ya ora. Ayo. Katresnan Selamat.
Kadang kula sepuh, Mas Yadi sampun kepareng berkahi.